warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merupakan ngatur perkara para nabi ingkang binabar dimangi ingkang kalian menika Bapak Muhammad Al-Soni ngaturkan ageng panuwun dumateng Kiai Sepuh Kiai Sepuh utawi Bapak Kapolsek napa Bapak Kapolres sapadanipun tersorawuh wonten ing pendhapa ngajeng mriki saperlipun suwun salah panjenenganipun kawi puji dikirimipun Bapak Muhammad Ansori anggenipun makeparaken sama sederek utawi warganipun Rapi wilayah timur mugia pinayu ing karahayon pina-pina saking budidaya karisa saking tanikala yen manggil Pak kadua paring panapura yen manggil res ndawalna iki rahayu wilujeng wilujeng ing hari kalawan mante ngantos sekali jam nyuwun puji dikirimipun saking Kiai Sepuh Kiai Sepuh kadang hadian ingkang kadurawuh wonten ing Bali Agung mriki sedayanipun ingkang satuan kami berkenunce sebelum berkain Gusti sedianipun kunjuk syukur dhateng arsanipun dhateng kang roben dumadi ingkang maha kuwasa sing Gusti Allah yang maha agung kaliyan widi pramila dipun kinamuna tentang saran kong kayu dengan katentraman kasarasan dumateng warganipun Bapak Muhammad Ansori sedaya kang sami rawuh wonten ing mriki sedayanipun ugi atur lima dumateng ingkang bedah kawan cikal bakal ambakali jumenengipun Rapi wilayah timur ingkang mapan wonten ing kiblat sekawat dan sapanter ingkang kalenggahan pramila dipun kinamulaken tentang sawangi mono karahayun kinepila saking rubida kalisa saking sambikala yen manggil pakat dua paring panapura yen manggil resndawalna iki rahayu wilujeng wilujeng dari kalenggahan mangke ngantos sedalu binjang nyuwun sawat puji dikirimipun saking Kiai Sepuh Kiai Sepuh kadang kadian ingkang sami rawuh wonten mriki sedayanipun ingkang saturan sampun pinunce cikal bakal utawi pucuk bakalan lan kala pendhempa sirna kala banjur sedyanipun kunjuk syukur dumateng Ibu Bumi Bapak Kuwasa Bapak dan Ibu Kowo ugi Kiai Tunggul Wulung ingkang rumangsa ing jagat tanah Jawi mriki pramila dipun kinamulyaken mugi amayu wonten karahayon tinebina saking rubida kalisa saking sambikala yen manggil pakat dua paring panapura yen manggil resndawalna iki rahayu wilujeng wilujeng hari kalenggahan mangke ngantos dalu binjang nyuwun sawat puji dikirimipun saking Kiai Sepuh Kiai Sepuh kadang kadian ingkang sami rawuh wonten mriki sedayanipun ingkang saturan malih ditampun pinunce sebelum ulang sari berkahipun Rasul sedyanipun kunjuk syukur datang junjungan kita kanjeng Nabi Muhammad kali panutanipun sedaya umat ingkang besar wonten ing jagat raya mriki
Pramilipun kinamulyaken tansah pepayung dumateng kawula ingkang ambani rapi ing wilayah timur mriki. Yen manggil pakat dua kali panapura, yen manggil dawane kirahayu wilujeng. Dengan dari karanggan mangke ngantos dalu bincang, nyuwun salah puji dikirimipun saking Bini Sepuh, Kyai Sepuh kadang kadian ingkang sami rawuh wonten mriki sedayanipun. Ingkang sabar menikam berikan setul golong kadang-kadang jenengi bintang kalih siang kawan ratri minggatipun dinten Sabtu pepenan ponco putri dosa abad asto windu catur manunggalipun wonten ing dinten akad legi siang menika pramilipun winamulyaken tansah jangkung kawilujengan dhateng kadhatipun Bapak Muhammad Ansori anggenipun nembalaken sanak sedherek tapi keluarganipun. Yen manggil pakas dua paring panapura yen manggil resdawana Idirahayu wilujeng. Dengan hari kalenggan mangke ngantos dalu bincang nyuwun salah puji dikirimipun saking Kyai Sepuh Bini Sepuh kadang kadian ingkang sami rawuh wonten mriki sedayanipun. Ingkang saturna ayo wonten sekaros aman pinayo kadamelan jenengi kaki juru taman ini juru taman pinayo sarono kadamel nyambung tuh nyirem tuh sinambungan saderengipun pedhot sinam cinilahan saderengipun alun tansah anggadani juru yoyo kadotan dong kelawan maringgit yang manggil pakai dua paring panapura yang manggil resdawana Idirahayu wilujeng wilujeng hari kalenggan mangke ngantos dalu bincang nyuwun salah panjenenganipun saking sedherek sepuh pimangan ingkang sami rawuh wonten mriki sedayanipun. Ingkang sampun mayos sampun dinunjuk tumpeng robyong dinajar mawarni-warni rinobjongan saliring kang angreta kadamalan jenengi tanah sedherek ingkang saking wetan saking kidul saking kulon saking ler makom palongan nunggal rasa budi kelawan karsa wonten ing Bayagun Bisungat Jendol mriki sedyanipun anggenipun anggenipun anjenengi rapi wilayah timur tanpa langgeng dados pituntunan ing kawula dasih yen manggil pakas dua paring panapura yen manggil resdawana Idirahayu wilujeng wilujeng hari kalenggan mangke ngantos dalu bincang nyuwun salah puji dikirimipun saking Kyai Sepuh lan Bini Sepuh kadang kadian ingkang sami rawuh wonten ing mriki sedayanipun. Ingkang sampun malih sampun rinunjuk jajan pasar Sakiwurute kadamel anjenenipun griya tansah dados pepasaran saha kadang pamrenta rapi anggenipun ngembak njenggaraken pawasipun anggenipun ngrengku dhateng saha kadang saderengipun mulyakaken yen manggil pakas dua paring panapura yen manggil res dawane Idirahayu wilujeng wilujeng hari kalenggan mangke ngantos dalu bincang nyuwun salah panjenenganipun saking sedherek sepuh pimangan ingkang sami rawuh wonten mriki sedayanipun. Ingkang saturna malih anggenipun salupagriyan wilujeng sak mlebetipun griya sanggawinipun griya salebetipun wewengkonipun Bapak Muhammad Ansori sanggawinipun Bapak Muhammad Ansori anggenipun jenengi rapi wilayah timur tanpa jejeg langgeng anggenipun animani
yen manggil pakat dua paring panapura yen manggil res nyawang dirahayu wilujeng wilujeng hari kalenggan mangke ngatos kayu bincang nyun sawabu dipikiripun saking kiai sepuh lan pilih sepuh kadang kadian ingkang sami rawuh wonten ing mriki sedayanipun ingkang sawan disampun rinuntik nang petang lawan amrit petang saking pabrik saking biung winatan jenang Sengkara kadang menolak sekadang kolor ingkang saking wetan tinolak raga iman selamat bali menetan kalau yang saya tidur tinolak raga iman selamat bali menghidul kalau yang saking nilai tinolak raga iman selamat bali menilai kalau yang saking lagi tinolak raga iman selamat bali mengalir sesepangan kalian ingkang rumangsa ing mriki ingkang sami makarya ing mriki mapana ana kasuwargane dewi-dewi yen manggil pakat dua paring panapura yen manggil sendawa dirahayu wilujeng hari kalenggan mangke ngantos dalu bincang yen salah puji pikiripun saking ping sepuh kiai sepuh kadang kadian ingkang sami rawuh wonten mriki sedayanipun ingkang ratusan benang pertama kita damelan jenengan bahwa kalian benipun angku rapi wilayah timur tansah berlanggeng anemani datang beban sore anggenipun anggenku salah kadang sampun ngantos wonten ingkang angku bidani yang manggil pakat dua paring panapura yang manggil sendawa dirahayu wilujeng wilujeng hari kalenggan mangke ngantos dalu bincang yang salah puji pikiripun saking kiai sepuh pilih sepuh kadang kadian ingkang sami rawuh wonten ing mriki sedayanipun ingkang katuran mayo pinawuninani Kanjeng Nabi ya ingkang darbi daratan Kanjeng Nabi iki dhewe kang darbi toyo sadangunipun ibu-ibu anggenipun ginakaken toyo Kanjeng Nabi kadamel prabat wilujengan anjenengi rapi wilayah timur yen manggil pakat dua paring panapura yen manggil sedawane dirahayu wilujeng pilih hari kalenggan mangke ngantos dalu bincang yen salah puji pikiripun saking kiai sepuh pilih sepuh kadang kadian ingkang sami rawuh wonten mriki sedayanipun Purwa Madya Wusana Harokasi wonten ketilapanipun anggen kula matur mugi-mugi menapa ingkang dipun suwun Bapak Muhammad Ansori dipun udaneni dening Gusti Allah yang Maha kula akhiri adul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak yang tadi cinta ingkang kekalan menyambut doa. Kalancen bukan tersimpan itu paling pertama bersama Kristen